bisane tang numpak cukung Budi sih? Tundek, Budi kecemplung. Hahaha, kecing. Iya. Iwake, matanya sipit. Kayak kon. Curek, pesek. Kayak kon. Kon, dang gede pan dadi apa? Pan dadi wong sugih, dadi juragan nang kota gede. Cita-cita ra usah muluk-muluk. Gapailah cita-citamu setinggi langit dan sedalam balongan. Kon sih, gedene pengin dadi apa? Jadi manten. Hehehe, karenyong. Hehehe, manten karenyong. Tul. Sek. Sruntul. Alias Sri Wulandari. Esih ajek. Besek. Alias Bayu Sehudin. Sing wedi karo Wideng, sing wedi karo Jukung. Saiki wis berubah, Tul. Aku wis wani numpak Jukung. Aku wis wani karo Wideng. Tapi ana siji sing ora berubah. Ati nenyong, Tul. Ati sing kepriben. Ati sing ora bisa ngelangna arane kowen. Ati sing belih bisa mbusek wajahe kowen. Rasa aneh-aneh, Sek. Kabeh wis kadung aneh, Tul. Kowen balik ibu kota maning kapan? Tembene anjuk. Wis ditakoni kapan balik e maning, Tul. Selama ini kan kowen kuliah nang luar kota. Terus krungu-krungu wis kerja nang ibu kota. Ya, Tul. Bener. Nyawis kerja. Wis duwe umah. Makane nyong balik mene maning. Panakokna kon. Nakokna apa? Ngelamar kon, Tul. Sek. Melepasmu tak mungkin memilikimu. Ku tak yakin menata hati. Apa kon wis beli seneng maring nyong maning, Tul? Kae kowe ka ditakokna. Atine aku esih ajek. Setia kaya dermaga sing nunggulungane promayang. Meskipun laka kabar, tetep madep ngelangna ombak. Ngarep-arep muga-muga praune enggal bersandar. Nyong ngerti, Tul. Nanging saiki dina kie disakseni miline banyu kali Kajongan. Nyong pengin dewek urip sandingan, Tul.
kaya banyu kalis sing asale saka pucuk gunung karo banyu lautan saka ambane jagat samudra ketemu anae muara. Enggane dermaga kelon terbuka terus pan kepriben. Ya prau berlabuh nang sanjerone dermaga anae kedamaiane bibir pantai. Terus pan maring endi prau itu berlayar? Dewek ngarungi samudra kehidupan. Susah, seneng, dilakoni bareng-bareng. Kawan melu aku maring ibu kota, Tul. Nyong boleh bisa. Nyong wis kadung janji karo atine aku dewek. Tidak akan pergi, akan tetap nang desa kene. Apa sih kau narap-arap seka desa kayak kie, Tul? Kau kayak beli bakal bisa urip bahagia. Nang kene, aku oleh kedamaian. Perlu kamu tahu, kedamaian itu lebih tinggi dari kebahagiaan. Ngapurane, nyong beli bisa ninggal na desa kie. Kon gawe atine aku kajogen, Tul. Aja kajogen, nanging kajongan. Perihnya tak dapat memilikimu, tak dapat menjaring indah kasihmu, menatap sunyi bagai muara tak berdermaga, terajut dalam masa. Dalam